langsung ada acara adat istiadat acara saja warna kulit itu ngerti itu. Pak. Kepada Bapak Ibu hadirin, kami persilakan untuk berdiri sebentar memberi salam hormat kepada kedua mempelai. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Dan saya memandu jalannya pertemuan pengantin ini dengan bahasa Jawa. Warahmatullahi wabarakatuh. Bareng matur dumateng para rawuh sedaya. Aku ke situ kan. Terus situ itu. Bapak Ibu rawuh ingkang minulya. Salah dipun menika piantun sekalian wonten satengahing taman wonten wujudipun sekar setaman ingkang minulya. Punika lampahipun den bagusipun dunia sah. Putra saking panjenenganipun Bapak Tumpuk almarhum saha nelaken adicara ambucal gantahan utawi lempar singit. Sisa Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya. Salajengipun piantun kalian dumugi wonten satengahing taman. Sasampunipun haniteri wonten satengahing taman piantun sekalian badhe ngawontenaken adicara hamecahaken tingkah. Adicara hamecahaken menika mugi gantos bilih wiwit dinten punika tinalaripun piantun sekalian. Sasampunipun ngawontenaken adicara hamecahaken tingkah Den Ayu badhe ambasuh samparan kakungipun jalaran piantun putri menika kedhah setya tuhu angesti mateng kangmasipun. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya. Sasampunipun ambasuh samparan kakungipun Den Ayu badhe ngawontenaken sembah bekti dumateng kangmasipun. Duh kandaku tercinta, hari ini apabila Adinda banyak salah selama kita masih lajang, hari ini juga Adinda mohon maaf kepada kandaku tercinta. Oh Adindaku sayang, Kanda telah memaafkan Adindaku sayang. Semoga kelak kita berdua dalam menghayutkan bahtera rumah tangga agar kiranya senantiasa mendapatkan petunjuk dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya robbal alamin. Salah dipun menika piantun kangge jangkeping lampah piantun sekalian badhe kasindir dening Kanjeng Ibu, badhe kasuwanaken dening Kanjeng Rama. Monggo menika Pak. Ngarsane Kanjeng Rama Muyung Kirya sendika dawuh Kanjeng Ibu, kasih sayangipun Kanjeng Ibu dumateng putra putrinipun. Salajengipun menika piantun sekalian
para rawuh ingkang minulya. Sasampunipun dumugi sanggar pamujan, piyantun sekalian badhe kapasrahaken dening Kanjeng Rama. Iki pakutrane dhewe sakloron kaya ngene iki. Anakku cah ayu karo cah bagus. Sasampunipun dumugi sanggar pamujan, piyantun sekalian dipun koni dening Kanjeng Rama. Saperlu badhe katimbang kepiye patalertane anake dhewe. Oh, jam kabul iki ana falsafah Jawa. Dileharannya brak ora ana wektu yen katimbang padha abote. Punika to pratandha antawisipun putra mantu kaliyan putra. Salajengipun menika piyambak wiwit dinten punika mbok bilih wonten 1000 lepat sekadahing lepat. Mugia Kanjeng Rama dalasan Kanjeng Ibu paring pangasoman dumateng kula sekalian. Lan dinten punika kula kekalih nyuwun restunipun dumateng Kanjeng Ibu utawi Kanjeng Rama sesembahan kula. Kaya ker anak cah ayu karo cah bagus pun bobok lawan ibu paring pangasoman jeneng sira sekalian. Lan tak surti marang ngarsane Gusti Kang Agung. Bisa jeneng sira kuncara anggrega kelir ing sabikala ya kirya. Ibu besan ayahanda ataupun ibunda tercinta, hari ini Ananda berdua mohon maaf apabila Ananda selama masih lajang banyak salah dan hilaf kepada ayahanda ataupun ibunda tercinta. Hari ini juga Ananda belum bisa membalas budi baik kepada ayahanda ataupun ibunda tercinta. Hari ini kami berdua mohon restunya ibunda ataupun ayahanda tercinta. Oh anakku sayang, ayahanda dan ibunda telah memaafkan Ananda berdua. Dan kami memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Ananda berdua dalam menghayatkan bahtera rumah tangga agar kiranya senantiasa mendapatkan petunjuk dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, udah Mas. Jeneng sira tameni kahariman bisa menekan sangulan kelokan bu aja jimat yo keryo matur sembah nuwun Kanjeng Ibu. Iya terima kasih.
silakan. Iya, dihabisin. Iya, dihabisin. Iya. Siap, dihabisin. Iya. Iya, terima kasih. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya. Kangge jangkep lampak adicara tembung nganten. Piantun sekalian badhe anyendal ulam sari wonten satengah sanggar pamujan. 1, 2, 3. Nah, kan? Ya enak itu dimakan kan nggak apa-apa. Ya, sudah. Kalau minangka ingkang ngaturaken kok bilih wonten kurang langkungipun nyuwun sehat ugi sampun masani. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.